Nduk legit. Endi cah mau? Wis kredak. Ning kono wis karo wong tau. Kok karo mbahe kok ya mrihe. Kong teng mriki ngono kok ya. Kula teng mriki. Ah, ya ngono dari among tamu. Golek saweran, nggo sangu sesuk sekolah. Kene kabung ana Pak Bayan. Pak Lurah, sangoni 10.000 ping 10 lah lumayan kene nggo sangu awakmu, Nduk. Kene. Nah, ngaturke apa langsung saka kono? Nggih. Oh iya, saka kono tindingane Pak Deyoto. Nah, iki putune arep nyanyi. Nah, iki calone artis dari Tlatah Tangen. Anake Suci Rayu dirasane yo anak-anakan kandang seniman yo ora mokal. Pleng ning swara. Iku tindingane Pak Deyoto. Nah, semene Nduk pelok nenem. Laloi laloi. Wate Ki gantine Niken Salindri ning Sragen yo cah iki sumben. hati mengesirawang merahati idasa harekewas gandes luas saksolahe Jondo kembang lati rambar-rambar ambre wangi ngagem rimong plangi wimbo angrang sepke hati pacake Git, nggih kapung cedhak karo mbahmu Pujiatun. Ki njaluk sangu mbahmu, Mbah Puji. Karo iki nak mbah ra patut. Mbak Jayanti ra patut celuk mbah. Yang mami. Ki, nah nyedak nene. Kon nilai suarane kurang piye? Dinilai, iki gurune entrane. Iki guru kabeh, Nduk. juri Juri, heeh, gurumu ki ya kuwi. Ayo. Iki Mbak Jayanti karo Mbak Pujiatun. nggih Kok sangoni biasa nek nyangoni sliramu mesti gede. Mbak Pujiatun sinden larang. Ini cae. jalukne Dik Lah dan jaluk. Budhe sangoni Mbah Putri. Sangoni. Mbah Putri Pak sapa? Ora wani Mbah Putri to lha biasane ora Mbah Putri to. Mbah Putri kok nyuwun sangu, Mbah. Mbah Putri kula nyuwun sangu Mbah. Oh, sangu donga lah. Nggih, amin. Dandan ora to. Ya donga sing paku malah dongane kuwi kok, Nduk. Heeh, ayo Nduk diteruske, Nduk. Nah, dongane mbahmu sukses selalu. Nggih, amin pangestunipun. Kaya macan luwe lerak sempal lepiyane hati lan pangkese angan diko arum rumah biarkan
Nek